Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih sore nggih Bu Bapak nggih. Tasih semangat nggih. Sepindah malih nggih Bu Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat pundi mriki mau? Kedung Peluk nggih. Nggih leres. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi Bapak-bapak panitia wilujeng dalu sedaya. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari semoga Kang Mas diparingi ninggal katresnan. Tiga yang merah bersama Bu Tiwi Jaya.
atur sembah nuwun. Ninggal katresnan sampun kula layani. Nggih wilujeng dalu ugi Kang Mas Sujono Pamungkas. Nggih. Wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih Mas. Dalam sak kanca rawang wonten 6 cacahipun nggih. Nggih jangkep kula niki. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tinimbalan dumateng masyarakat desa Kadung peluk nggih, kadung peluk to. nggih. Kadung peluk. Nggih. Nggih Bu. Nggih. Kedung Peluk Candi Sidoarjo. Nggih, niki nembe mriki nggih Mas nggih. Kurang lebih begitu lah. Nggih, mugi-mugi tahun ngajeng nggih mriki malih. Amin. Insyaallah nggih niki tampilane Budi Wijaya Nggih ludruk niki. saking Jombang. Nggih, ludruk masa kini Mas. Ludruk masa kini. Nggih, yang selalu mengikuti tren. Nggih. Siap. Nggih, kalau jenengan sampun ngaturaken tembangipun Ninggal katresnan. kados padatan ngaturaken sebangun nggih sampun di masyarakat Bapak Panitia. Langsung kemawon dipersilakan Langsung kemawon nggih. Heeh. Nggih, Bapak Panitia. Ugi kangge Bapak Panitia, ugi Bapak Kepala Desa menawi ngresakaken lakon campur sari semonggo. Kula aturi minggah ten sasana panggung Budi Wijaya. Nggih, monggo Bapak dikasih kesempatan Nggih, kula kasih kesempatan Bapak. ngersakaken request lagu tembang napa langgam dipersilakan monggo. Nggih, monggo. Iku yang berbaju batik. Bapak. Pundi Mas, yang berbatik biru putih niku ta? Nggih, monggo. Langsung Bapak Kepala Desa nggih, monggo. Kena lampu saya. Nggih. Nggih, sampun wonten jam rapat, monggo. Napa Bapak? Siap. Mas. Nggih, no. Nggih, yang diminta niki Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Ayo Mbak Ika. Monggo Kang Mbah panjenenganipun. Kalau wau ning Menok Wulandari dipun-pakaken. Lajeng sebelah samping niki Putri Wijayanti, laju malih Nyantika. Mangke kula lanjut malih. Monggo Gerajakan Banyuwangi sinten? Nggih, niki ning Nana Nana Disco. Disco. Yuk, delewung, monggo. Oh, Nana Patin Mas. Oh saiki iwak-iwakan tuh. Oh nggih, sorry Bos. Soalnya pinggirnya tambah, nggih cocok. Oke, baik. Nggih, diingat-ingat Nana Patin, Heeh. Putri Tombro, Heeh. Nyantika Bandeng. Heeh. Terus Adis Cupang, apik iki Mas, Cupang. Cupang. Nggih. Ning Ika Gupi. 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 Nah, kula napa Mas? Duka. Lop. Oh salah, elek paus Mas. Apa nih? Sing apik maneh Mas. Nah, tuh bro. Dugong. Oke, monggo yuk Gerajakan Mas. Banyuwangi delewung sikap.
J terima kasih lagu Banyuwangian ya Om Jono. Oke, Banyuwangi. J. Sana. Kalau mau ngerjakan bapak dari depan ya. J. Sering bapak wanita. Pripun? Oh ini ada lagi. Ada lagi, monggo. Eh. J Om Jono. Pripun? Niki ada bapak rahasia. Bapak yang, rahasia. Yang diminta kangennya hati. Kangen hati. J. Bapak rahasia tuh. Bapak rahasia, ngoten nggih. rahasia. Nggih. Mboten perlu disebut namanya gitu Mas. J. Oke. Yuk monggo. Denewu.
Nggih Mas Jono, kangen ati sampun. Nggih, ning iki repong. Nggih, sampun Nggih, Mas. matur kangen ati monggo. Waalaikumsalam. Oke siap. Mas. Nggih, ning iki. Niki nyuwune grikis Mas. Gerikis. Tembang lagi nang daun dari Sembah Banyuwangi. Lho kok ana kodene kikuk. Uhui. Kene lho Mbak Umi ndek kene masalah, ado-ado kene lho. Pripun? Hah? Amin. Kedua sholawat badar. Sampun iki, Pak. Pripun, Mas? Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tare, Mas! Ning Putri sampun katuraken tembangipun Gerikis. Nggih. Kalau nyuwune napa malih? Nggih niki wonten Rondo Banyuwangi. Selawat badar riyen nggih. Oh, nggih. Nggih, pripun? Oh, nggih, Pak RT, Pak RW monggo. Nggih, gantosan riyin. Nggih, amin. Pripun iki sing pundi sing riyen, Mas? Selawat badar nggih. Wedin apa salat badar? Nggih ning Oh, alah. sekedar informasi, Nggih. kalau mau waktune nggih tersita wonten sambutan. Nggih, Mas. Dados mangke ingkang dereng dilayani saged dilayani ten Bedayan Sekarsari. Sekarsari, nggih. Mangke ingkang dereng ten bedayan nggih. Niki Nggih. tembang terakhir ngapunten saderenge Bapak nggih. Waktune nggih sampun dalu informasi dari Bapak pimpinan begitu. Oh, nggih. Berarti niki siose warung tendong nggih. Bareng tedo dulu nggih. Nggih. Salat badar mangke kalian apa mau? Rondo Banyuwangi. Rondo Banyuwangi. Nggih, siap. Monggo yuk teman terakhir. Gede, Bung. Lodrok lodrok. Manga hoi. Asaine. Kopi susu anget-anget. Asik asik. Wedang goreng panas bisa. Ayo bos. Yo disediakeun yo rone.
belajar, monggo. Ayo Jen belajar. Ya ya Pak Tit, ayo Tit. Tunjukkan enggolanmu. Nang ning nang ning dong, nang ning nang ning dong. Ah, ah, nang ning nang ning dong, nang ning nang ning dong. Oh, oh. Luar biasa nggih Bu nggih. Mas, mas, mas. Oke, oke, baik. 1, 2, 3, 4, 5 sudah mas. Tinggal satu. Bu, kasih tepuk tangan buat saya ya. 1, 2, 3, yo, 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 yo. Terima kasih. Ayo Gupi. Gupi, Gupi, Ayo. Niki, goyang Gupi, Gupi. Barang ini. Ya. Asoy, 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 asoy. Buka sini, buka sini. Gimana Bu? Luar biasa nggih. Tahun depan agak balik nggih. Kasih tepuk tangan 1, 2, 3, yo, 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 yo. Lanjut. Yuk. Anget kopi, susuri gombong rodia. Terima kasih. Warung tendanya sudah Mas Jono. Oke, matur nuwun tempat terakhir kalau warung tenda gini. Nggih, Mas. Kadri Padatan perform terakhir, yuk mangke disambung wonten bedayan Sekar Sari. Napa nih wau? Tebangi, Nggih. mangke nggih. Selawat Badar kali Sholawat Badar. Rondo Banyuwangi. Oh, nggih. Nggih, monggo. Yuk perform terakhir. Yuk, langsung kemawon.
Ana sinawar bendo widodari andeng-andeng